Sangka pepanggihan malih kalihan kula Sylvia Apriani wonten ing pawarta basa Jawi. Dinten menika dinten Kamis tanggal 9 Februari 2021 SMK Hisania ngunjungi Museum Semedo. Ing dina Kemis tanggal 9 Februari 2023 SMK Hisania Tegal ngunjungi Museum Semedo ing Desa Semedo Kecamatan Gedung Banteng Kabupaten Tegal. Akeh fosil-fosil ing ditemukake ing Desa Museum Semedo. Wiwitan pembangunan Museum Semedo ing tahun 2015. Museum Semedo dibuka ing 2002. Museum Semedo iki ngemutemuan fosil urip kuna ing Museum Semedo. Objek disimpen 3.100 peninggalan kuno penemuan fosil prasajarah dumadi ing 2011. Ing wektu iku sawijining warga sing jenenge Bakri nemukake pecahan tengkorak Homo erectus. Tujuan situ Semedo minangka sumber sinau sejarah. Menungsa purba yaiku menungsa kang urip ing jaman fragmen nalika tulisan durung ditemukake. Nuwun sewu, kula Sylvia Eka Agustin pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.